budaya Jawa. Ayo prakonco do nonton kudu pranisa. Yo ayo yo ayo kudu pranisa maju. Oh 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 oh. Ayo prakonco urip budaya Jawa. Ayo prakonco do nonton kudu pranisa. Yo ayo kudu pranisa maju. Oh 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 oh. Budaya kami, maafkan jika tak berkenan di hati. Asik. Oh, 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 Rane Solo iki. Inilah jadilan kami. Budaya kami, maafkan jika tak berkenan di hati. Asik. Oh, oh, oh,
gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur, wis tinanam duwe watak kudu jujur. Ing nasti timring tumindak more kasih, ing nasti timring tumindak more kasih. Anggekowo watak kang asifat adil, anggekowo watak kang asifat adil. Urip aja tumindak kang iwa, urip aja tumindak kang iwa. Dijupuno citraaning bangsa kita, dijupuno citraaning bangsa kita. Eling-eling tantang gawe pakarya, eling-eling tantang gawe pakarya. Aja kongsi milik mrek tarbe ing liya, aja kongsi milik mrek tarbe ing liya. Jalan-jalan ke simpang lima, jalan-jalan ke simpang lima. Simpang Lima Kota Semarang, Simpang Lima Kota Semarang. Nyebarake tindak tanduk putih luhur, nyebarake tindak tanduk putih luhur. Anggo gayo murip bangsa adil makmur, anggo gayo murip bangsa adil makmur. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur, gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur, wis tinanam duwe watak kudu jujur. Ing nasti timring tumindak more kasih, ing nasti timring tumindak more kasih. Anggekowo watak kang asifat adil, anggekowo watak kang asifat adil. Jos, Senajan aku bocah gunung, tombak adonomu. Ora usah kadeng aku bingung, yen to pancen tresno aku. pancen isih dadi lakon, ninggal isli ramu. Ra ora yen bakal kelakon, bepisahan karo aku. Moga-moga ojo nganti gawe-gawe kelo, ngodino dina beno wengru beda alayom mas yom mas.
pancene sekat dilakon ninggalke sliramu ra ora bakal kelakon pepisahan karo aku Aja nganti gawe-gawe gelo Ngati nang tinabeno mring rupita ayo mas yo mas yo mas Semoga Mas Dang kagem nyaosi cindera mata saking kudo Praniso. Moga Pak Wahyu jumeneng wonten mriki Pak Wahyu. Nyun sewu wau kesupen, Pak. Jatosipun wau badhe Bapak Tiga. Menika wonten tanda terima kasih atau menapa nggih? Istilahnya ucapan terima kasih kepada Bapak Wahyu bahwa telah mengundang kami sekeluarga Kudo Praniso. Menika kenang-kenangan sapa sesuk sing nanggap dicaosi kenangan. Nggih, menika mboten ateges jangan dipandang harga berapa ini sebuah cendera mata, tetapi ucapan terima kasih sekali kepada panjenengan yang telah menghibur masyarakat sini dan khususnya kagem keluarga panjenengan mugi-mugi benjang nanggap malih. Amin. Ngaten semoga dipun tangi. Tepuk tangan untuk Kudo Praniso dan keluarga Bapak Wahyu Tianto. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun Mas Wahyu. Dilanjut mboten Mas? Nek biasanya pun dinaik njuk bubar ya. Yuk Jawa klasik yuk. Sudah saatnya gandrung kagem panjenengan sedaya. Iki doni meneh iki. Ra ono liyane ketoke mo. Ning kene sik gelem edan ngono kae ya ming kae. Aku pengen bos Ari jane karo Fani ngono bayang. Ngono. Heeh. Model joget kok robot. Yo, gandrung yo. Aku pengine jenengan nih. Wah, yo ora mosok celeng kok gandrung. Yo, gandrung, yo. Ayo kasih jalan ya, kasih jalan. Ya, ayo. kasih jalan yo. Kasih jalan yang lebar-lebar. Endi ta iki? Malah jedul saka mburi to, jangkrik tenan. Jan. Iki mau leh pira kok leh ngedan. Jeng Sasa. Jan. Jeng Sasa. Sikat. Aku iki tukang tambal ban. Yuk gandrung yuk. Badhe ngendikan? Monggo, semoga.
kagem Bapak keluarga ageng Bapak Ya, Wahyu Yanto. Wahyu Yanto. Bapak Wahyu. Sugeng sonten kami mewakili dari Kuto Praneso mengucapkan selamat Idul Fitri. Mohon maaf yang lahir batin bila ada kata-kata yang kurang berkenan atau tindak tanduk di keluarga Rewulu Kulon, terutama Pak Wahyu, mohon maaf yang besar-besarnya. Kami cuma manusia biasa, banyak kesalahannya. Jangan lupa Pak, sawerannya, matur nuwun. Amin. Kuwi lho, jeng. Kuwi wis usak-usak ning nggon kathok kuwi. Nah. DP Pak, DP. DP. Yo, kandro kagem panjenengan saya. Don, nek gandrung ngono kuwi rak sing wedok mati. Malah kok Smackdown barang iki piye ceritane iki? Iki konsepe piye, Kang? Syukur. Rasane piye? Rasane piye, Ndok? Yes. Iki zong nyedaki Pak Wahyu ngono. Kae. Ning kono lho. Pak Wahyu nek kene kok.
Wes, kene sik leren sik. Mo, Eh, nek nandang ngaten iki kira ya matane mo. lah pripun? Nek nyandang ngono iki matane kira. Loh. Amin, amin. Diaminin ya. Bawa pedal, rambutnya dal, ini dal, baliknya dal. Malah kaya wong Oh, jengklot, pedal rambutnya gorene. kaya jengklot nih. Ana dongeng ente-ente si temunggul patenono panunggul apa dosane angungkuli ing sasama aja dianggep ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketipasa semut ireng anak-anak sapi kebobongkang nyebrang bengawan keong gondang cerak sungut timun ukuran 8 Surabaya geger ke pati geger wong moyak macan den diwadahi bumbu alon-alon Kartosura kaca mento cinandang wit cinangguri mati cineker ayam iki loco Iki loco, iki loco iki loco. iki loco Datilane, soprane so soprane so, soprane so soprane so. soprane so Gamping tengah. iki loco Iki loco, iki loco iki loco. iki loco datilane soprane so Soprane so, soprane so soprane so. soprane so Gamping tengah. iki lo Datilane, asih gamping tengah. Iki lo datilane, asih gamping tengah. ayo kanca ayahi karya
maju papat papat diulang-ulungake mesti enggal rampunge Olopis kontol garis olopis kontol garis Olopis kontol garis Olopis kontol garis Yo. Ayo. Lo. Ayo. Ayo. Ya. arep gedek arep tak udunke supaya gelem arep tak dukunke ore ose tak ore ose Lore polane sawa cilik buntute dawa kateng lirik sing kira-kira sing dilirik kudu pranesa ose ore ta ose ore intar-intar nang isor suro ayo suro iku sawang-sawangan ah intar-intar meng arep weruh iya bareng weruh sawang-sawangan ore ose tak ore ose boyo mesem rekut kae opo penjalukku tetep ojo tansah suwo ngajak aku uga tansih laing janji mesemo tansah pangenteni pintu masuk di rumah pintu masuk watoni kumpulmu mesti kesempatan boyo mesem renut petae opo kula aturi kangkeng pintu masuk kula aturi megar mepet pintu masuk kosongkan pintu masuk ojo ewo ojo tansah suwo ngajak aku uga tansih laing janji mesemo watoni kumpulmu mesti kesempatan
Benjo, Dodol Benjo. Ayo Mbak Anis. Ayo bocil-bocil pojokan mana? Ayo Mbak, pojok kana ayo. Jatahmu. Ayo Benjo. Roni Gedruk Widodon, yo. Widodon. Dondo deno santri lulusan pondok isih perawan dorong tau ketemu tarewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum napa bapak nemero. Ayo Mbak Anis. Kowe ngopo, Don? Geruk-geruk Doni. Gendok dino santri lulusan pondok lidah berawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakono bapak nimlero ayo
Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu. Tobat nopet kapok lengkang oleh dikong. Wes tahun-tahunan balik aku dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Hei! Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu. Tobat nopet kapok aku pengen oleh dino. Wes tahun-tahunan aku akan dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu. Tobat nopet kapok aku pengen oleh dino. Wes tahun-tahunan aku oleh dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Don, cek tak takoni mo, tak takoni sik. Kuwi nang warung wong ijolke dit receh apa? Kowe kok gaya? Kowe tak dum-dum kabeh dinai 2000. Pira to, Mak? 2000. Tiwas aku ki nyerak kadikono kayane biru 50.000 Jangkrik tenan kok. Sik Ayo penting apa 2000 ayo.